Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman, Senin Kliwon 18 Mei 2026. Irah-irahan wos rampung. Saking Yohanes 19 ayat 3. Pangandika punika nedahaken bilih misi utawi tugas ingkang dipun ayahi dening Gusti Yesus inggih misi panebusing dosa sampun lumampah kanthi sampurna. Punika nggadahi teges bilih utang dosane manungsa sampun lunas kabayar. Pembendune Gusti Allah sampun dipun tuntasaken damel mareme Sang Rama. Margining kawilujengan sampun tinarbuka kanggenipun manungsa. Mila manungsa boten perlu nambahi tumindak punapa kemawon kangge wilujengipun. Wos rampung. Wonten ing basa Yunani tetelestai. Saking tembung teleo, tegesipun ngrampungaken utawi mungkasi. Awujud perfect pasif indikatif. Nggadahi makna tumindak ingkang rampung ing wektu kapungkur. Nanging dampakipun boten pedhot ngantos dumugi ing delahan. Tetelestai ugi asring dipun ginakaken wonten ing dokumen kina kangge pratandhani bilih utang sampun dipun bayar lunas. Gusti Yesus sampun nglunasi utang dosane manungsa sapisan kanggo ing saklawase. Tugas utawi misi ingkang dipun emban dening Gusti Yesus sampun dipun rampungaken kanthi sampurna. Bab punika inggih kalebet taatipun dumateng karsanipun Sang Rama saha njangkepi sedaya nubuat ingkang sinerat wonten ing Prajanjian Lami ngengingi bab Mesias. Tetelestai ugi pratandha kamimpangan. Babar pisan boten kawon. Mimpang ing ngatasé kuwaosipun dosa, iblis lan pati. Kanthi mekaten margi tumuju dumateng Gusti Allah Sang Rama saestu sampun kabikak. Tembok pemisah bab sesambetanipun manungsa kaliyan Allah sampun kasirnakaken. Manungsa saged sowan ing ngarsanipun Allah sampun saged nggih lumantar asma dalem Gusti Yesus Kristus. Ing wiwitan prastawa salib katingal sanget bilih Yesus punika tanpa daya, sanget ringkih. Ananging saksampunipun panjenengane ngucap tetelestai, malah saksampunipun wungu, Gusti Yesus estu prakoso lan santosa. Kadang Dilah Kasukman, puji Gusti awit saking tresnanipun Gusti dumateng kita, mila panjenengane lila sinalib dumugi ing seda, saperlu nebus kita sadaya saking kuwaosipun iblis, dosa lan pati. Gusti berkahi. Amin. Kaanggit dening Bapak Guru Injil Emeritus Jasmine Tri. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika. Gusti berkahi.